Wis ya, Mbak. Lah, Mbak, aku mau wis ya. Aku rada masuk angin. Oh iya, engko tak kerok iya. Arep tak keroki, Mbah. Mesakake ben-ben. Bar iki tak keroki ya. Iya. Kemati aku. Sejilit Mbak Oriza ya. Heeh ya. Minangkani pamandutan apa malih, Mas? Oh, niki. Wonten sing mau saking Pak Putra Dikari wau Mbak Oriza kantenan nembang napa wau? Udang anak iki napa nggih? Udang anak iya niki wau. Oh, ya Putra Dikari sekalian. Oh, nggih. Pak Putra Dikari. Oh, nggih. Menika napa malih, Mas? Iki tesih wonten Sri Uning. Sri Uning. Bajing loncat. Bajing loncat. Mbak Ayu. Pepeleng wau nggih enten. Caping gunung. Oh nggih. Mbak Ayu apa? Mbak Sri Uning sik. Ya. Nggih. Sri Uning ya Mas ya. Mbak Ariza. Nah. Lah, kancani terus lho, Mbak. Tak kancani. Iya siap. Tak kancani tengah esuk. Lah iya menginden sik. Putri Kang Su Lestiawarani Sri Hening Mastika Tuban Putra Kanjeng Sira
bebela Wiratmaya Terus tan wurung Sri Huning gugur. Terakhir iki, Mbak. ya kowe kan Simbah, tekan. Oh, simbah. oh simbah ya. Oh, Paringi berkah ya, Mbak. Kok kaya leluhur. monggo Mbah. Dadi kusumaning Tuban. Napase siap kiriyen. Dang. Dang, Mbak. Dadi kesuma. Kusu. Kusu kok kesu Kusu. kesu. Dadi kusu. Nah, Maning. Tuban. Bangsa. Tuban. Tuban udah bangsa. Wae bangsa Tuban. Bangsa Tuban. Sri Hening Mustika Tuban. Lampung Tresna Laras Tamboya Mati. Marang Raden Wiratoyo. Kamus Prasetyo Anandang
Apa iki mau? Oh lagi. Lelampahan kang tresno tulus nadyaningku buk asma Aku kan joget. Kersa ta, Mbah? Penting petaklik kaya ngene. Weh, sae lho. Ora. Wau nika lho pas gandrung jan sae lho, Mbah. Ayo, Mbah. Weh. Iki sapa meneh? Ngadeg, Mbah. Ayo yo. Aku ki kae lho karo Amit Sewu. Mesake anake lanang kae lho. Kalau no yo le yo. Pamane anu ki sing tak gadang anake lanang ki sesuk ki iso dadi dalang kondang ngono lho. Amin. Ayo terus iki nek pamane ki gadangan kuwi mbiyen anak lanang ki dadi cah pinter, lelaris keri. Ayo gek nembang, aku ngomong. Aku nang kene iki wis bayar isih. Wah, cilaka tenan aku. Weh tenan ayo kepiye. Yo. Berarti jenengan mengke kula keterangane kalian jenengan. Heeh. Oh, Nek iki isih anu sik rondo. Ana dhisik tak kalah. Arep metuwe ra oleh. Ra oleh tak pikir-pikir iki wong loro iki. Do mulya wenok ngono. Nggih sawangan Mbah. Kaya dara wae kae sawang. Yo. Tak kancane ngadeg ngono. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ning cekak kebak kagem Pak Sigit wau sampun napa maringi jambu. Weh, urung duwe. Urung duwe, aku kan ra duwe jambu dikeki. Omah ora nandur wae. No. Keceran. Kok keceran? Ora ono ya. Aku duwene pelem. Wah, kuwi. Apa? Digedi. Ya ora. Aku seneng aku nek pelem. Wah, Seneng Oh, ya, seneng Pak. pelemku, Pak.
Seneng. Anggere legi seneng aku. Sesuk nang aku ya tak Ya. nehi pelemku ya, Le. Ono pelem iki rasa donceki enak. Yo, Tin. Ya, Sing mana lagi ya lho, Tin? ya rada kecut ta. Heeh. Sapa muni? Ah, ana pelem kok asin iki pelem. Sopo kuwi? Pelem dine uyah. Oh ya heeh bener Pelem ya. dine uyah asin. Heeh bener nek. Alah ora ngomong nek dine uyah ya teko-teko peleme asin ngono ra ya. Sapa ngerti ana sing asin? Ya ono. Apa? Wong peleme ngerti-ngerti iso dhewe ana kok. Pelemu. Udu. Lah, Pelembungan. ingkang pundi rumiyin, Mas? Kena omong karo wong tuwa iki. Dhisik ya. Heeh. Sing pundi? Manut. Kadung tresna nggih. Aduh kesel. Ya? Iya, oh ya. Ya wis aku ya ora krungu kok. Anggo bawa ora, Mas? Nganggo. Oh, nganggo ya. Nanti madhep rene lho Mas Gading mergo ndelokke aku. Lah iya mati. Madhep rene wae nek rono lanang tok. Nek dene kan iso ndelok sinden-sinden. Iya. Ah, Iya, iya. Iyalah, Iso. aja madhep tebok tok. Aku ndelok iki wis iso turu dhewe kok kowe iki. Kok iso? Kayak ya. Rina wangi dadi ati tanpa dar tanpa le joget kok kaya cakil Mendera kayung yun marang slirane tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya hamon sliramu satemah lara asmara apa kok nangis Menjiwai. masa aku nek mbok cekel kok mati nah wah serana setrume kok ya nganggo sing kabel iki lho nah Ah nek pagel nganggo kabel ono. Nganggo kap. nek mangan permen kaya Semar mah dilepeh sik kok ndene joget Sadirono Oh joget kok kon ra dirono kepiye? ya ngono nyamplok aku lho Ya ora tak sambut tak sayang to ya. Kita kan serasi, Alah terasi. padha kendire. kendira dhewe Kemang. Lamat wus katon tejane yen mbok perangatan mancan aduh wirakane sinawang tan aboseni
ampun menika kadung tresna, Mas. Menika anu Pak Badawi. Nggih, Pak Badawi, katuran minggah panggung monggo Bapak. Monggo Pak Badawi. Monggo Pak Badawi. Wah, kok salaman mboten mah. Spot ya. munggah ning panggung. Sing sepuh dhisik sing tak bagekke. Sugeng dalu Mbah Waluya. Nggih, sugeng dalu Mbak Canggih. Luput leh ku ngabari ya Mbah ya. Lha nipun? Leh ku ngabari Mbah kali Mbak Tatin sesuk niku acarane mruput. Mula panjenengan ora kaya adate. Adate nek limbukan iki rak panjenengan dipres to le rawuh jam 11. Ngenteni le jejer. Ning iki mau saking serbiar sowan rene jam 8:30 wis dugi kene Mbah Waluya karo Mbak Tatin. Kula niku ngestoke dawuh jenengan jare jam 8 wiwit, kula niku jam 3 sore pun tekan iki. Lah ya aku manut randone kok ya. Lah nggih. Ya pancen ngono. Sik iki kok rada kaya bager iki. Anggo mikku ya. Ya, sak Nggih, anak niki nale nggo namun kok. Kalih anak kula. Nggih, kalih Mbak Tatin. Yen ngapura ya biasane le rawuh ki rada bengi diangkah bar jejer lagi rawuh iki mau kepeksa teka mruput ora apa-apa ya. Nggih mboten napa-napa menika pokoke malah kula saged jagungan kalih bapak kula niki. Ah iya ya iso kangen-kangenan. Tur kula ya matur nuwun didhawuhi rada awal ku nek omah ya ming ruwet dadi ya seneng kene Pak. Lah ruwete ngopo, Mbah? Awong nagih ku akeh banget. Kula niku malah matur nuwun sampean timbali lah kok ora mruput banget dadak ket wingi aku teko. Oh niki dasare dadakan. Durung ana ketake lagi seminggunan ketake. Nggih. Jane wingi ora ngersake bintang tamu ning terus panjenengane Pak Dirjen ngersake supaya nganggo bintang tamu kae Mbah Waluya, Pak Wamen karo Pak Dirjen karo kepala dinas ya isih kepareng lenggah dipakekke Mbah. Nggih, sugeng dalu. Selamat malam Bapak-bapak Pak Dirjen karo Pak sapa? Pak Wamen. Pak Wakil Menteri. Nggih, matur sembah nuwun atau terima kasih. Saged basa Jawi mboten, Pak? Oh, tuasan. Wong rasukane rasukan Jawa ngono ya mungkin. Tuasan tak rasani lah iso ya. Kok harus sida kok wis ngrasani. Ayo nek ora iso basa Jawa kan dirasani ora dong. Nggih, matur sembah nuwun. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya menika pinanggih sae. Iki nak transmigrasi karo tenaga kerja. Kene iki pokok hari bakti transmigrasi yang ke-75. Wah, sing transmigrasi iki do berhasil kabeh. Heeh. Tenan njembarke lahan pertanian kono ya makmur subur, lemah kono beda karo lemah kene terangane. Bedane apa, Pak? Lho, kene kan telo pahit. Telo pahit Dipangan mendemi, ditandur nang kono ki ora mendemi. Loh, kok iso padha-padha telo lho, Pak? Lah kur ditandur ra dipangan, nek dipangan ya mendemi. Tak kira piye sih? Bapak iki tak kira ngomong to. Telo kene. nang kene
ditandur pahit dipangan mendemi. Nek ngono iki ditandur ra mendemi. Lah gur ditandur nek dipangan ya padha wele mendemi kok lho. Nggih. Tak kiraine padha. Tur makmur lho. Makmure. Wah. Pelem. Pelem. Nang kene rak ming semene-mene iki. Heeh. Nang kono ku sak kowe-kowe kuwi to ra. Mosok to, Pak? Aku meng gumun lah niki nek peleme kaya ngene iki ndak peloke. Tandur kentrang sak padha bapak kuwi lho. Wah, apa kentrang apa? Kok maksudnya salah kok aku ono pelem sakmene gedene ya ora mungkin to ya. Ya nek dadi siji, matur sembah nuwun pokoke pun derek ndedonga mawon. Iki rak ngene. Iki rak ngene, Dik. Wah, ora ngerti. Jarene to? Ora, Mbah. Sampeyan iki nek wis dilunasi kok mung muni mutar ngetuluan mata. Lah yo kok sing lunasi sapa to? Lah yo regane aku rak saiki mayang mengko nek sampean nunggu aku dadak ngenteni rampung. Terus langsung tak lunasi sisan. Nek kuwi wong urung tak jupuk aku iki duwite ora kesusu kok. Nganu lho Pak ndongake hari bakti transmigrasi yang ke-75 dongane piye ngono lho. Iku nek nderek ndedonga muga-muga keluarga ing pundi wae Sumatera, Aceh sing lagi ketaman. Iki jumbo karo sing dadi temane, Mbak. Temane hari bakti transmigrasi yang ke-75 iki peduli bencana Sumatera ya kuwi Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara. Nah, kudu kowe barang iki seniman sing wis kondang ki ya kudu urun lan apa kirim apa ngono karo piyayu to sedulur sing ning kono supaya ngenteng-entengi sing ketaman. Penggalangan dana ngono to. Ya sekarepmu. Nek bapak urun apa? Aku ya wis kirim kok. Kirim apa? Lho donga kaluan pamuji muga-muga ning kono kalih sing sambe kala pulih sauni-uni kaya wingi-uni makmur meneh ngono lho. Donga tok. Lah sing penting rak donga lah nek kok kene arek kirim apa nek gur kaya aku sing penting ndedonga. Donga ki ya penting ning paling ora ya nek bapak ki duwe apa kuwi rasukan baju apa-apa sing kathok sing wis ora dienggo ning sing ijek apik ngono ya dilumpukke terus kirim rono ngono lho Pak. Lah wong aku ki celana ya ming sak setel, klambi ming sak setel kok kon ngirimke lah ya bligung aku kaya. Masa ya ora ganti. Nggih to Mbak Nyanyi? Nggih. Ingkang bakan ndedonga muga-muga warga ing mriku niku kabeh wae sing Sumatera Utara, Sumatera Barat, Aceh pulih sauni-uni terus dibiyantu karo para kadang, tak biyantu dening para sederek sedulur ngono kabeh. Ning layang gitu ya. Ora iki. Mungkin nek ora iso maca tak wacane. Piye to nek maca kok malah liwat dhuwur lho. Lah yo nek kacamata ngene iki ora malah ora cetha karang. Lah duwe kacamata kae kudu kacamata pembesar nek nggon aku ki. Kacamata pembesar. Kacamata pembesar. Oh. Lah piye dadi apa? Kan saya gede oh iki ana wit glugu ning kene iki apa iki? Endi ta iki cagak tendo kok. Oh, cagak tendo. Wit glugu tekan kene barang lho. Iki carane maca, iki nek pancen ra cetha iki ming diraba. Huruf kuwi anggere S. Iki mesti anyep. Nah, ngene iki diraba S. Huruf S anyep. Nek ora ngelingi bapakku ngono wis tak. Ya aja datin wong. Huruf kok diraba dadi nek anyep ki S iki ya kepiye? Lah ya Diwaca. ya ngene Tin. Apa? Aku mbiyen ya sekolah ming diajari nulis ora diajari maca, gek kowe wae sing maca nya. Raja menceran kaya cempe ndelik niku sing biasa wae. Kok cempe ndelik iki piye ta? Oh, apa iki? Nah, sing maca kowe. Oh ini nanti ada penyerahan buku Transformasi Transmigrasi. Judul Transformasi Pembangunan Kawasan Transmigrasi dari Lokal ke Global. Dari Profesor Suratman atau Guru Besar Fakultas Geografi UGM kepada Wakil Menteri Transmigrasi. 2 Direktur Jenderal PKK Trans ya. Yang 3 Sekretaris Daerah Istimewa Yogyakarta. Kepada bapak-bapak sekalian dimohon. Siapa iki? Oh. Kudu kuwi kepalane ngawur wae. Lah aku kaget to ya. Kepada bapak-bapak sekalian dimohon untuk maju ke depan. Menika sakniki menapa mangke? Lah sakniki mau. Oh, Sak menika kemawon mumpung tasih. Karo jane panjenengane Pak Wamen karo Pak Dirjen upama diunggahke ning Pak. Monggo aturi tindak wonten ing pawiyatan, monggo. Monggo. Duduk.
kasih matur nuwun sampun dipun lestarenaken. Lega. Wis, Mbak. Nggih, sampun. Ya. Simbolis wonten ing ngajeng panggung sampun dipun lestarenaken. Matur sembah nuwun. Lajeng menika ngeten mboten Nggih, nggih. pripun? Wau lak sing napa MC-ne mriku ora enten Mas Angger. Mas Angger, nggih. Nggih. Apa urung kondur? Lho, Mas Angger niku tresna budaya wiwit sore nganti esuk niku kudu. Dadi pas tak rasani, alah kae mengko rampung acara ya gandeng wis rampung gawane ya terus kondur jebul saya lenggah to. Oh, mboten ngoten niku nek Mas Angger niku wong sabar gubar-gubar kok. Apa to bahasane kok sabar gubar-gubar? Nggih. Nggih. Sabar. Terus ya nek Mas Angger nek kene iki wong ya jenenge awake dhewe padha ana wong tani kene panen kacang, ana kanca ditawani kacang. Terus? Ana panen jagung, ana kanca tawani jagung. Heeh. Gandeng iki ana panggung, iki awake dhewe ya nawani panggung pinane Mas Angger. Nggih to Mbak Cing, Mbak Cing. Nggih, leres niku. Mas Angger Sukesno. Kapure minggah panggung. Lah cetha cedhi cejak cedheng lah dikepiye nek ora. Cetha cedhi cedhak. Ya, ayo Mas Angger. dipanggil, Mbah. Mas Angger. Ayo Mas Angger diaturi munggah ke panggung. Nggih. Surup surya. Mbak Cange. Niki Pripun? Mas Angger munggah ngrungokke gending niki takon kalih kula. Iki gending apa to? Cetha rujak jeruk niku sampeyan. Rujak jeruk. Ngawur wae. Iki ora ngira. Tutut manggung iki mau. Aku ki ya ora ngerti lho. Ora ngira ki keremenane almarhum Kisena Nugroho. Oh, layak kerep mireng gending iki. Mas Angger, Mbak Yulimbu atus maki wis tak rasani lho karo kanca-kanca. Alah kae mengko rampung acara paling ya terus gandeng wis bayaran terus kondur. Jebul isih to. Lah ya carane le bayar kira ditunda. Itu ndak piye? Ditunda iki men sadurunge Bali. Urung Bali, ben aja Pokoknya Bali. urung Bali pokoknya engko oleh Bali. Nggih, monggo Mas Angger kula Lah kok monggo wong sing nimbali kula niku panjenengan kok dadak. Lah mula sing ngaturi jenengan ya kula gek monggo kula Oh aturi. nggih. Monggo. Nggih, pun kula tak riki mawon pun trima kula. Wah, ampun wonten niku. Pokoke remen sanget dalu menika Disnaker Trans Provinsi DIY iso ngenekke donga bebarengan Nggih. lan panggadang pangajab supaya warga Sumatera sing kena katempuing bencana kuwi enggal sirep. Wah, anu Mbak Cange Nggih, pripun? ngendikane wis sastrane sastra ketoprak. Ah iya. Jos sebagai lah kula ora iso nirokke kaya Mas Angger wonten ngarsanipun. Wong nggon aku kan MC ya kaya Mas Angger ki Piye LMC piye? Ora nglarani atiku ra. Piye? Wong aku ki masrahke manten sak menika dumugi wancinipun serah tinampi temanten iki badhe dipun stirani piyonipun Bapak Waluyo. Kanthi menika sasana Pandayawara katur monggo. Sune karo monggo niku adomen aku yo ngono. Ya kudune iki ra ya sumangga ora kok sumangga. Apik sing adoh lete lho. Heeh ya. Heeh, ketoke cocok sing kuwi lho, Pak. Heeh, aku ya pancen kaya ngono kuwi. Wong senengane kok madak-madake kaya ngono. Nggih, Mas Angger pancen jenengan wis kondang kaloka kaceluk kanon priya kajana priya tunglor tung kidul wong dawa-dawa. Pokoke panjenengan wis sapa to sing ora kenal karo Mas Angger? Agiranti duit aku. Kula ora perlu bayaran nek ping alam niki men. Oh iya. Mula leku jejer iki mau tak hati-hati wong aku ya ngerti nek Mas Angger durung kondur ya mesine ya nyemak. Lho, guyune men tak nggih ketoprak to nggih. Guyu. Guyu ki kon kepiye? Nek guyu biasa ngono kok
Mula nek jeneng ketoprak kuwi, guyu ki ana teorine. Lah pripun? Teorine? Nek guyu kuwi aja aja nglegeno ning pepet. Pripun? Nek guyu kok nganggo oh, walau yo. Entek. Anggang entek. Nek nganggo pepet. Kula nek nganggo pepet ki dadi iso napase iki rada suwe. Oh, umpamane. Ngono to. Ya ta? Oh, ngono ta, Tin. Nah, Nek iki kok bapak kok malah ora Pak kok malah kaya dek suara bengi-bengi nang Oh, kuntilanak iki mau ngawer. pripun? ya tetep Nggih. beda. Menika ora wonten pamundutan to, Nggih, Mas? niki Anu, diselingi nggih Mas Angger Mbak Tatin Nggih, Bapak nggih. Wiyo. Nggih. Gandeng iki ya panjenengane Pak Dirjen, panjenengane Nggih. Pak Sigit Mustafa ngersake lagon siji Grajakan Banyuwangi, Nggih. loro Podang Kuning. Lah iki Nggih. ben dipinangkani Mbak Tatin karo Mas Angger. Oh, nggih. Nggih. Lah Nun sewu. lah niki. Kula sutradarane, nggih. Ah. Ingkang bawa menika mangke Mas Angger. Heeh. Lajeng langgamipun teh lagunipun panjenengan. Lah iki bapak areng apa? Keplok. Monggo nggih, monggo. Kok gur keplok penek temen. Keplok iki kanggo pernah lho, nek ora iso ya dompo tenan kok lemu aneh lho. Ana contone apa? Ana. Piye? Gitu ya. Ndi golek-golek senengane lho. Keplok dompo ki ya iso ngawur wae. Dadi wiyaga ki keplok ya nganggo latihan sampe sak-sake kok. Menika Podang Kuning remien. Podang Kuning riyin bawane didum karo Mas Angger Oh, Sukesna. nggih. Mangke nek mboten apal mirsani kula. Ya. Wah anggepe. Menika sinten remien? Ayo sing biasane iki sing putri sik apa sing kakung sik? Biasane sik endi? Kok dadak anggo biasa? Berarti kula riyen nggih. Sing kakung Kula pada motor. Ya wis manut seliramu saiki. Waduh. Aku sih ya. Ya. Dewan Sulan. Iya, Kakang. Ngono. Aku lah kanggo. Piye? Iya, Kakang. Iya, kacang. Kakang kok. Krungu kacang. Kok kacang lah nek Kakang Mas dadi kacang Mas. Kacang Mas. Inci kakang ngono. Aja dawa-dawa. Lah? Kok kepidak. Inji, Sik, Kakang. sik, gak aku. Kok dawa-dawa kepidak padake apa? Lah nek selana panjang iki nek kedawan ora kepidak. Oh, ya. Kita udah celana panjang, Pak. Iki Inci kakang. Kakang yo ora wangun penak enek dawa ya, Pak. Ya sakarepmu. wis dawa cendak padha jenenge melu wong cendak wae, ndak kelingguhan. Ya nganu Mbak Tatin. Iki saya nggih. Gandeng Mas Angger Sukesna iki kejaba pranata cara utawa MC ning ya ketoprak kondang tur dapukane biasane bambangan alus. Ha iki le bawa kaya karo nek roman kae lho. Nah, Oh. pokoke iki bawa karo gandring. Gandrung. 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 Ora usah tak contone mestine ya Mas Kesna wis paham. Sawangen manuk kae diajeng. Sawangan manuk kae. Nah mengko serasa tak Manuk ingkang pundi to, Kang Mas? Halo, manuke ndekem neng kono. Pundi? Enten setunggal menapa kalih? Sik. Neng ambulan lewat. Kok ya ngurus dalan, Mbak? sakarang ya pinggir dalan ring road kok ya kowe iki. Ya. Nadyan wujud temong paksi Gumujeng Mas, gumujeng. Gumujeng ketoprak. Agawe taline ngabronto piantune bagus suarane apik lah iki Lho, aku ki ya suaraku apik. ndi Ora bagus ki sing nganggep rak kowe nek bapakku karo mbokku sing ngundang aku ki biyen anakku lanang sing paling bagus dhewe ngono mbokku karo bapak. lah kok dadine mah teng pleketot kono Lah iki rak mergo kejedutan kompor. halus manis neng semake. Ayo kaya roman tenan kan. Ayo nganggo dialog barang. Ya. Ing gumlaring jagat iki ora ana wanita sing pantes tak tresnani kejaba mung kowe, Yayi. Kenapa inci to Kang Weh, Mas? iki ki
Gandrung alus kok kaya ketonton nak Suminten Edan. Lah ora lagi saking senenge Kaya halus to. Lemang Suli kaya Suminten Bidur. Apa bidur? Apa bidur? Bidur ki ya kudu dikukur. Kuwi bidur. Kuwi arep muni Suminten gatel. Dicedhake. Oh Dicedhake. berarti halus ya? Ya. Injih Kang Mas. Nah, ngono. Mula gegadanganku muga-muga katresnanku lan sliramu iki iso sempulur salawase wong ayu. Napa jenenge menika? Niku jenengan tresna kalian kula saestu. Sutradarane mumet iki. kaya ngapa to rupane ketoprak wedok iku, Pak? Buktinipun menapa to Kang Mas? Mula aku kepengin mireng nggonmu prasetyo marang aku jare. Oh, tak kira nggonmu Coba, adus. cakepane iki terusno wong ayu. Dugi pundi to Kang Mas? Gotra papat wong ayu. Tekan Janti, monggo. Wes winggan kula Wong kuwi yen ayu diluastane wae. Ambune pripun? mambu trasi. Oh berarti aku mau gawe kayak sambel bapak mau aku mergane. Niki anak sampean mangkapak kayak kok astane mambu bumbon pawon niku. Dasare ya ambune kok ngono kuwi. Ora ya Pak, aku mergo gawe kayak sambel mau kok. Ketoprak sing tenan judeke sutradara ayo kok malah. Goleki si podang jenar. Nah, Kau sik kowe joget iki sampean lho, Mbak. kowe iki Sekarniti, iki Joko Prasetyo. Ceritane piye? Kowe iki anak Bupati Mojoagung. Sik bupati sinten? Ayem. Ya Allah. Kok milih dhewe dadi milih bupati? Lah nek wong telu kenenge kok niki arep kok niki dadi Bupati Mojoagung ya ora apa-apa kok. Ya kayane rawangun. Wes diwangun. Bupati kok ting pecotot kaya Lah ngono. ya mulane. Lho, aja nonton rupa, kesing ora penting. Jadi sik penting apaan? Lho isine. Mesti po, nek kasing ora penting sing penting isine. Kulit ki murah isine sing larang. Urung karuan, apa contone? Jagung kae kulite murah ning. Klobot murah, jagunge larang. Dele kae. Dele kulite didol ra payu, isine larang. Kacang kulite ora payu, isine larang. Nah, jari etatin Jarike ora payu, beda karo kulit jagung. Ayo arep muni jerone ngono. beda karo jarike tatin. Munia. Jarik kira kesinge to, kesinge larang. Jer Isine piye isine? Ya larang ya pancen bathik tenan kok lemu aneh kowe. sambunge iki lho isine iki. Kowe ora usah disambung. Kok ora disambung ora padha karo kacang jagung dele mau. Lah apa padha nek jarik karo kulit jagung ngono beda. Lah kok ya dadak ndudute ndek aku ayo. Mbok umpamane nggone Mas Anggir ya kena lho jarike Mas Anggir. Ya kok ndek aku. Lah ya bapak iki kok milih ndek aku. Jarik aja ndek aku kowe iki Ayo jarikku maksudnya, jarikku. Yo. Mas Roro panjenengan terus kemawon. Oh, oke. Dan kok sias dadi Weh, aku ki Ya njur kula le ngaturi sampean pripun, Kang? Kanjeng kok Kang to? Ya njur piye wis aku le ngaturi sampean. Dik, nek undang aku. Wong bupati kok, Dik? Nek ngaturi aku Kanjeng Bupati Oh, bupati sinten asmane? Noto Sudirjo. Oke. Inggih. Engko. Oh, engko to. Ya wis dintekke sik. ibu bunga ing atiku. Tenan po. Injih Kang Mas. Nyanding bisa dadi tamba. Tembangnya ya gentenan lho. Oh, ora iso aku. Rol kok nembang podang kuning iki lho sampean limbuk-limbuk apa kuwi? Ayo mbok menawa kok.
Ya apa? Ayo podang kuning minangkani Iya, pamungkas kenapa malah, yo? panjenengane Pak Sigit. Yuk. Yuk. Esok awan ning omah wis Sutradarane juga. ora kerasan keluyuran Ayo yuk. anggolek isih tak sayang mobeng-mobeng mitir anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi iman yen ngerti kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mecok ning ngepang kekancangan tak rindi saka katemuan sarwi ngoceh dheweke kalih bensokan tak suwun paajeng podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise iwa bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kegewang liyan yen si podang andutut ati kepranan atiku sana saya teturun tak saranani sun dekat